jan. Ya muga-muga ki ketemu Kang Kebak Suka Cahayu mapan ana daleme Pak Narto nyengkuyung apa kang dadi kajate panjenenganipun Bapak Sunarto. Muga kajate iki dijabahi dening Gusti lumebere marang Kang Putra. Kang bengi iki palakrama muga wujud keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lan uga ya enggal diparingi momongan ya Mak. Heeh, sing soleh karo solekah. Sebab ya rusane wong omah-omah ki ora liya mung kajaba tukule anak. Ngono ya Mak. Heeh. Iki ya karo panjenenganipun Bapak Sunarto ki dicepaki ya para pesindan sing waduh nggih klambi abang lho. Klambi abang ya Mak. Abang karo putih. Ya iya jan ya. Niki rombongan Kruyaga ini namine napa, Pak? Padamara. Ha iya jan ya. Matur nuwun dalu menika kula jenengan niringi. Niki sak bisa-bisa kula nggih Pak menawi lepat nyun ngapura lho niki nggih. Jan kula niki namung paitane mung wani ngoten mawon kula niki. Saestu kula gandeng ya niki gandeng kali Pak Sunarto iki wis to kapan-kapan pokoke aku mantu kowe mesti tak kon rono. Siap aku. Ning gandeng ya ketoke iki ya pengen nyambung sedulur karo para seniman seniwati kang mapan ana laladan Magetan matur gunging panuwun. Alhamdulillah mbok pilih. Niki wau nggih sampun jan luar biasa. Terima kasih. Kula matur nuwun. Niki yoga-yogane ya sigrak, ya cocok. Wah, jan nggih. Mbok menawi niki saged tetepangan kanca dulur, mbok menawi saged tuwuh rejeki ngoten nggih Pak Bu. Amin, ngoten nggih. Mbok menawa engko Pak Narto rabi neh ku ya wayang aneh ngono. Pak Sunarto urung rabi neh ya nduk. Urung omah. Jane ya wis ngincer jane ya. Nggih. Sugeng dalu Cahayu. Niki mbok pilih kula kepengin tetepangan. Iya. Niki mirunggan kemawon nggih. Iya. Waduh. Mbok pilih kula kepengin tetepangan kali Mbak Yu Sindan niki. Mike napa nggih monggo. Ingkang caket kalih kula niki Pak. Aja ketoke cara montor ki ya Nmax iki waduh jan ya. Iya lho, Mas. Ya cek ketoke lek moprak ngono jan ya. Sugeng dalu. Nduk Cahayu. Kula mboten purun Nmax. Nmax mboten purun. Iya. Kamu kan Nmax regane larang lho ya. Lah Gudi niku. Lho, gedhi. Napa umpami napa? Scoopy. Oh iya. Nggih. Keparengan asma sinten, Nduk? Nggih, nderek tepangan nami kula Niken Diah. Niken Diah. Ki dalem saking mriki nggih. Nggih, kula saking Paron Ngawi. Paron Ngawi. Oh ngoten nggih. Kabupaten Ngawi. Ya. Mbok pilih niki patatane mriki jumeneng napa nggih lenggah ngeten to, Pak? Lenggah wong ngoten kula nggih manut lho. Beda karo daerah etan. Wuh, ngene iki wis glusuran, wis olah ngono. Nggih. Ngene Cahayu mbok menawa sinambi tetepangan kepareng kepengin bawa riyen ngoten nggih. Bawa sing kepenak monggo Mbak Diah. Diah sinten wau? Niken Diah. Wah, jan ya. Monggo. Wah, cocok nggih. Napa nggih? Monggo, sak. Dereng wonten anu nggih. Dereng niki dereng niki. Dilungkas mungkin nggih tumpuk-tumpuk niki mungkin. Ya. Laladan Magetan. Niki praitasé kathah sing lek-lekan to nggih. Matur nuwun. Wah iya cocok. Entah ya sak serem-sereme ngoten nggih ya.